Bismillahirrahmanirrahim Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala Wa nafa'ana fi ulumi fiddarani amin Kitabu bayani ahkam siyami utawi kiku kitab Neranga ke piro piro hukumi poso wahuwa utawi som Wahuwa utawi lafat asyam Wasof wasomulan lafat som Iku masdaroni Masdar Masdar karuni makna huma kang utai makna nilafat karunai lukutan yang dalam bahasanya iku al-imsaku ngeker atau menahan syaran lan ing dalam syara'a iku imsakun ngeker an muftirin ando saking perkara perkorokan watalakew biniatin kelawan niat maksusotin kang dengusu sake jami anaharin yang dalam sekabiani rino ko bilin kang nerima lisomi maring poso min muslimin saking wong muslim akilin kang duwe akal tohirin kang suci min haidin saking haid wa nifasin lan nifas wa itu wujub bisya miutai piro piro syarat wajib poso salah satu asya iku telu piro piro suci wiji wa fi batinasi tetap ing dalam sebagian naskah arbaatu asya utawi lafat arbaatu asya a. ada yang menggunakan lafat salah satu asya ada yang menggunakan lafat arbaatu asya a. Rupanya Ali Salamu Islam wal bulululan balik wal akulan dua akal wal kudro tulan kuoso kuosonya ala somi yang atas eposo. Wah utawi iki iki keterangan huai wah dah ikut asa kitu e, Perkorokan kang gugur kan ada empat Islam balik akal kudroh ala som itu ketika menggunakan arba'atu atau asya kalau menggunakan salah satu asya maka yang terakhir wal kudro tu ala somi iku asaki as tidak digunakan alanus khotis salah satu ingatase naskae telu yang menggunakan salah satu asya maksudnya seperti itu falaya mengko mengkora wajib puasa mu poso alal mutasifi wong kang dadi persifatan bi dadi dalika kelawan uh, mengkono mengkono islam buluk akal <tutuk> Wafaro faro idu saumi utai pira pira fardune poso arbat wa ku papat pira pira suci-suci cirupane ahad uta utawi salah siji ne arbatu asya ki wan niatu niat niate bil qalbi dalem ati fa ing kana poso mu poso iku fardun fardu karo ramadona kaya ramadon au nadaron utawa iku nadar fala buddha mung ora kena ora utawa wajib min iko iniati saking niba ake niat laylan ing dalem mungi Wa <tuh> -huh wajib bulan wajib apa atai nu nentokake fi somil fardhi ing dalem poso ramadhan eh, fi somil fardhi ing dalem poso fardu karomadhona kaya ramadhan wa akmalu niyati saumi utawi paling sempurna sampurna niati posone eman iku ayyaku la yen to ngucap sapa <tuh> Wuru pani nawai tu saumagotin nawai tu niat sapo ingsun saumagotin ing poso sisukan ada ifardhi ramadhani hadis saking nekane fardhone ramadhane ikilah nilai krana Allah taala halim maha lurusitun Allah wasani utaeka kang pingpindu iku imsaku ngeker uta menahan anil akli ando saking mangan ngombe wa in qallana siti opo almakulu makulu perkara kang den pangan wal masyrub lan perkara kang den ombe inda taamuti ing dalem nalikane sengaja fa mangan sapa manasian hale to wong kang lali au jahilan utawa dolam lam yuftirani mongko ora batal sapa nasian au jahilan Fala yuftiru fala yuftiru mongko ora batal sapa inakala nasian ing kana lamun ana apa koribu ahdin pareke mongso bil islami fa ing kana ana sapa iku koriba ahdin pareke mongso bil islami klawan islam auna syaa utawa tumbuh hidup sapa man ba'i tan halih wongkang kang anil ulamae anu saking pira-pira wongkang alim wa illa lam untora ing kana yo aftara mangka mokel uta batal Sopoman man wasali sutae kang ping telu iku jima'u jima'an mitan halih wong kang sengaja amal jima'u ana penutai jima'na sian haleta wong kang lali yo, Faka alakli ka iku tetep kaya mangan nasian halih lali waro biudae kang kaping papat iku ta'amudul qai'i dadi sengajane muntah falau ghalaba mongko lamunta nglindih utawa terbiasa hu ing man opo alqai'u muntah ya lam ya'dul mongko rabatal opo sumu pasane man walladhi utai perkara iku yuftiru mokel utawa batal bi sebab alladhi sapa aso imu wong kang poso iku asratu asya'a 10 pira-pira siji-iji rubani ha tu utawi salasujine asya wa halanu tae kang kaping binduna asrotu asya iku ma perkorot tu tumeko atau masuk opo maamten kelawan sengaja ilajo jovi maring weteng utawa maring jero al munfatihi kang dadi kebuka ai wa ril munfatihi au au wa ril munfatihi utawa saliyane perkara kang dadi kebuka kal wusuli tu maka min mak maqmumatin saking catu atau luka ila rosi maring sirah wal muradu ta perkara kang den karepake iku imsa kusoe iming ngekere menane wong kang poso an wusuli ainin ando saking tumekone kahanan utawa bareng ila maring perkoyo sama kang denarani apa majo fan ing jero utawa weteng Asal isoh taik angka ping iku al huknatu. Al huknatu ngelebokake obat atau suntik atau bisa juga injeksi. Tetapi ngelebu ngelebokakene obat fi ahadisabilene ing dalam salah siji dene dalan luruh. Wa ya utawi hukna iku dawaun obat yuhqunu kang den lebokake obat bihi kelawan dawa sopo al maridu wong kang loro fi kubulin ing dalam kubul auduburin -au duburin Al mu'abbaru tawi perkara kang den ungkapake an huma saking kubulin audubirin Filmatane matane ing dalematan iku bisa bila ini tetep kelawan lafat asbila ini utawa dalan loro. Rabbiy udhayaka pawati al qayyumu ta hamdan kelawan sengaja fa illam yat'amat mengkola mun tawrad dadi sengaja Sopoman man ya lam yatul batal apa somu pasane man kama kaya keterangan sabaka kang muslimat kang wes liwat apa ma Ala khamisuta'i kang kaping 5 iku alwatuwati ngefak Amdan kelawan fil filfarji ing dalem farji. Falayuf tirumungkorabat paluto ramokal sopaso imu wong kang poso biljima'is bab jimakna sian hale wong kang lali. Gama kaya keterangan sabako kang mesti opoma. apa mah. Wassa disuta'i kang kaping 6 iku al inzalu disutawiing en 6 iku al-ingzalu metumani metuma, metuma, wawa utawi istilah Inzal iku huru Julmani metunimani anu Basrodin saking tetemune kulit tetemune kulit bila jimmain kelawan tanpa jima Muharoman iku Den haromake ana Muharoman iku Den haromake, ka ikhrojihi koyo ngeto ngetoake inzal biya di kelawan tangan neman au wairo utawa ora perkorokan din haromake ka ikhroji kaya ngetoake ne mani biya di zaujati kelawan tangane bojo neman au jariyati utawa budak wato neman wah jabake sopo al musanaf bi mubasharatin kelawan dawuh lafat mubasharah an khuru jilmani saking e, metune bi ihtilamin bi ihtilamin sebab mimpi basah fala iftara fala fitra apa ini ini fala iftoro harusnya fala iftoro mongko ora mokel iku Mujud bi sebab ihtilam jasman kelawan mantep wasabi utawi kangkaping pitu ila akhiril asyroti tumo kemarin akhir 10 iku al haidu haid wa nifas wa nifas wa idan nifasul wa tulan murtad fama toro a fama ing dalam kapan toro a anyar teko Opo syai'un minha saking had nifas junun rita fi as na isomi ing dalam tengah poso abtola mongkom batalaki opo syekhu ing som wa yustaha bulan dan sunah fi somi dalam poso opo salah satu asya suci uh, telu piro piro suci wici rupanya hadu utawi salah suci ini salah satu asya iku takjilul fitri ngage ngage buko mempercepat berbuka intah hako kolamun to dadinya to sopo aso imu wongkang poso Huru ba syamsi ing surupe serngenge atau pakai bi berarti B huruf ba Huru ba syamsi ing serngenge. Fa in syaaka mungko lamun tamamang sapa-sapa im ora ngage ngage mempercepat sapa so'im im alfitra ing buka. Wa yasanulandin sunake uh, mokel buka sapa so'im im tamrin ing ngatese kurma. wa illa lam ora onok tamrin yefama in mongko ing ngatas e banyu wasani utahe kang kaping pindho iku takhirus sahur ing akhir akisor malam nyakoe ing dalem ora tumiba sapa-sapa mv sakin ing dalem kemamanganu walaya sullan ora hasil opo ashuru sahur bi qalilil sepertinya di kitab yang lain itu menggunakan wayah sulu tidak tidaklah la lala la, suap itu wayah sulu ini wayah sulu lan hasil opo as sahuru sahur bikoli lil akli kelawan siti mangan wasyur bilan ngombe wasali su tawikan kaping telu ikut e, tar kul hajri ninggal gunem olo ail fahsi tegese olo minal kalami saking ngomong al alfa Kang Allah fayasu numangka njaga ngreksa so -so sapa so asoimu wong kang poso lisa lisan ahu soim anil kibis saking goro walghibatil lan gibah wa anah anil kibis walgiba kasatame koyo menghina lek ning basa jawane misuwi wan syatama la mun to misui menghina hu ing man sapa hadun wong siji ya yakul kul mongko becik ngucap sapa man maroten kelawan reng ambalan aw salasan utawa kelawan kaping telu rupane ini satene satemene ingsun niku so imun wong kang poso imabilisani ana kalane kelawan lisan soim kama kola kaya oleh dawuh boleh Kama kaya keterangan kola kang dawa sopoan nawawi imam nawawi fil adgari yung dalam kitab adgar. Ayo Bikolpi utawa kelawan atiniman utosoim. Kama, kama kaya keterangan kola kang nukilhu ima ar-rofi imam rofi anil a'imati saking pira-pira imam waka tasoro lan ngeringkas sopo imam rofi alihi waka tasoro. Wakata mengering ngering kesopo Imam Rofi alaihi ingatasi kaul al kolbi, ingatasi kaul al kolbi. Wayah rumulan haram, opos sia muhom sati ayamin poso limo piro piro dino Rupanya al aidani itloro ay sau ay mu yomi fitri takase poso dino itul fitri wa itil adhalan itulah ta wa ayami. Uh, wa ayyami tashriki lan piro-piro Dino ni Wa iya utawi ayyami tashriki Kwa salah satu telung dino Alati rupane Salasa Ba dayo kang tetap ing dalem sa usit Dino ni sembelian Bayu keraulan din Tahriman kelawan mekruh Tahrim mekruh Yang mendekati haram Opo somu yaumisake Poso dino sak Bila sababin kelawan Tanpa sebab Yak tadi kang nuntut Apa sebab saumahu ing pasane sebab Wa asaral an ayyara sabal musanniful ibad di sababi maring sebagian pira-pira conto ni ikhlas babi kali kelanto muslim. Ila ayyufa kajaba yen to nyocogi apa saum adatan ing dalam pengadatani illa ayyufa kajaba yen to nyocogi Apa saum adatan ing dalam pengadatane lahu maring manfita taui ing dalam ibadah tatau iman. Kaman kaya wong adat kang terbiasa adat kang terbiasa hu eng man apa yaumin poso sedina wa iftoru yaumin lan mokal sedina. Fa wa wa fa nyocoki ng asi apa somuh posan iman yaumisyaki ing dalem dinane mamang walaulan iku menang iku tetep katuwe man siaum yaumisyaki utahe poso dina mamang eden hale mani an in saking andi wa nadharin lan nadhar wa yaumisyakilan ya musyak Uwa utawi yaum musak iku yaum salasina dinane tanggal 30 min sabana saking bulan sakban idzal yamra Ida lam yura tat ora denti ngali opo al hilaluhilal laylata eng dalem wengine sakban maas sohwi Maas sohwi eng dalem semertane padang langitnya tidak tertutup mendung Auta hadas auta berbincang-bincang ngomong-ngomong sopo anasu menungso biru yati kelawani ngali hilam kelawan ningali hilal walam ya'lam hale orang awarwi sopo adilun wong adil ro'a kang ningali sopo adil hu'ing hilal. Hu hilal au syahida utawa menyaksikan nyakseni biru yati kelawan ningali nihilal sopo asib opo, sopo sibianun uh, bucah cili au abidun utawa kawulo au fasa kotun utawa biru-biru wong fasek Waman utai sapa neng iku wati angefak fak wati sapa man fi na hari ing dalam siang ramadhan hala ni ing dalam tingkah anane man iku amitan wong kang sengaja wati nefil fil farji ing dalam farji wa huwa utawi man iku mukallaf wong kang mukallaf wong kang den perdi-perdi orang yang diberikan tanggung jawab pada dirinya sendiri bisa mikelan poso wana wala niat sapa man minal laili awis saking wengi wa lan utawi man iku asimun kang dusa bihadzal wati kelawan ikhlawati li ajlisami krono araipasu fa alai mongko iku melarat ing atase al qadau utawi qadau wal -kavarat, -kavarat. Waya utawi kafarat lan kafrat wa ya utai iku itku raqabatin merdekake budhak mukminatin kang mukmin Wafi fi tetap ing dalam sebagian naskah salimatun utawi lafat salimatu minal uyu pimin al mudzirati bil amali wal kasbi salimatun utawi selamat minal uyu bisa king piro piro aib cacat al roti kang membahayakan bahaya nih bil amali kelawan uh, amal perbuatan wal kasbilan nyambut gawe Faelam nyacit mongko noranamu ora ha ing rakaba ya fasya musyahra ini mongko utawi kafarote iku sya syahro ini poso rong wulan mutatabi ini kang nuli-nuli terus-menerus tidak boleh putus Fa yasati mun kalamuntora mampu kuwasa sapa man saumahuma eng poso ini ya faid amusittina mongko utawi kafarote iku it amusittina aweh panganan swita miskinan apane wong miskin e au fakirun utaw iku limiskin ini ku tetep wong miskin siji muddun utai samut Amin matur kesa saking perkara zuu kang nyukupi apa maafisota qatil fitri ing dalam sota qafir utawa sarapan. Fa in ajaza mongko lamun to apa sapa tidak mampu anil jami ando saking sekabiane mau kafarat istiqor mongko amrih netepi. Opo al kafaratu kafarat fi ing dalam tanggunganiman. men. Fa iza qodara kuasa sopoman kuwasa sapa ing dalam sause mungkana in ajaza <coughs> perkoro, pakerti, kafaroti, biru -biru nikafrot, Ala khoslatin Ala khoslatin ing atase perkara pakerti min khisalil kafarati saking pira-pira perkara nek kafarat ya fa'ala mongko agawe nglakoni sapa manha ing kafarat wa man utaisapane wong iku mati sapa man wa alaikum larat ing atase men saumun siya menutai poso kang telat utawa pot min ramadhona saking ramadhon Drin sebab udur kaman kaya uang aftar kang mokal sopoman fiing dalam Ramadan mokale lima rutin krono loro walam ya makan hale ora memungkinkan sopoman min ko, ko min ko doi saking ngodo ine Ramadan kanis tamar kaya ento uh, terus opo maro duhu loro niman hatta singgo mati sopoman falaisma mokorano dosa iku mojot alehi melarat ingatasi man fi hadzal fi hadzal faiti ing dalam ikilah posopet fala eh uh, mongko ora nyusuli Sopoman man bil wala wala tadaroka lan ora nyusuli sopo man-man lahu eh, maring Romadhon bil vidyati kelawan vidya Wain fatalam untuk pot Opo Romadhon bigwiri udrin kelawan sakliane udur wa matalan mati sopoman koblat tamakun ing dalem sanguse memungkinkan min kodoi saking untuk ini yuk yuat ama mongko aweh pangan Sopo wali anhu andosaking mayit ai akhrajate kasingetake sapa alwali wali anil mayiti andosaking mayit min tirkatis saking bondo tirkae man li kuliyau min iku tetep katuwe saben, -saben no pot apa kul muddun uta samut mud. muddutu amin utawi samute pangan wa-wa utawi amin amene kure telun sak kuto kati wasulusun lan bil bagdadi yang dalam bangsa bagdad wawa utawi ritelun wasulusun bil kaili bil kaili kelawan timbangan iku nisfu kodahin iku nisfu kodahin setengah gelas Misriin kang bangsa Misir. Wama oh, utai perkara dakaro kang nuturu ing masopo al musannifu ya musnaif wa iku al qaulu qaul al jadid tukang jadid utawa kang anyar wal qadim lan qaul qadim. Oh, wa utai perkara dakaro kang nuturu ing masopo al musannifu. Wa utawi ma iku al qaulu qaul al jadid tukang jadid wal qadim khabare mak iku layat ayan ora dadi tertentu opo al it amu aweh mangan bali juzu bali wenang li maring wali aidan halemane opo sewenang opo ayasu mayen to poso wali anhu ando saking mayit Den wali sanu bale tensuna kalehu maring wali mengkono-mengkono anya suma an kaya keterangan fisar hilm hadabi kang Tetap ing dalem sarang hadab kore Kama kaya terangan fi syarhi kan tetap yang dalam syarah wasawabalan wa sawwabalan beneraki sopo imam nawawi fi rodoti yang dalam kitab prodoh al-jazma yang mantap bil qadim iklan kal tawi wong tua al-haramu kang pikun wal ajuzulan nini nini al-mari wal maridulan wong loro al-ladhi rupane marit layur jakang, ora den arab-arab apa -Arab, buruhu warasi al -ladhi. Iku idh aja tatkalane abes. Sapa kulun saben suwiji minum saking Syekh Al Haramul Ajus Marid anisumi saking poso yuftiru mongko ya yuftiru mongko bisa mokel sapa kul wayut imulan aweh mangan sapa kul an kul liyaumin ando saking saben-saben dina aweh mudan ing samut. Walajuzulan ora wenang apa jilul mudi mempercepat ngage ngage sakmut cobla Ramadan nah, ing satu saduhuring Ramadan wa ya juzunang oh wa ya juzunang ba badat fathri kulyaumin wa ya juzulan wenang apa itam wa juzulan wenang apa itam Ba'dha fajri kulin yaumen ing dalem sausih fajare saben-saben dina. Alhamilu tayung hamil wal murdiulan wong kang nyusui iku in khaw fatalamun to sopo sepokarone ala ang ma melarat ang ngatasi awak dhewe karone. Daroron kelawan baya yulhi kang bisa nemoni apa daror huma ing karone. Bisa mikelan posoka daroril maridi kaya bahayane wong lara. aftorota tamongko mokel sopo karone wa wajib alaih melarat ingatasi karone opo al kodo doi wa in khawatir karone ala aula di melarat ingatasi piro piro anak e karone hamil murdi e isko til walati tekesi gugure anak kandungannya khawatir keguguran fil hamil ing dalam hamil Wakil latila banilan sidhi isu fil murdi ing dalam wong kang nyusui ya aftarota mongkong mokel karone sapa karone wa jabalan wajib alai hima malarat ing atasi karone opo al qodui lil iftari krana momokel krana membatalkan utawa mokele wal kafaratu ta kafarat aidon hale mane wal kafaratu tai kafarat iku anyuh roja iku ayuh rijaya ntong ngeto ake sopoman an kulli yaumin saking uh, saben saban dina iku mudun sakmut wahua -wah. utawi mudun kama kaya keterangan sabaka sabaka kang silwat apa mai sa ritel wasuluson lan sepertelobil iraqiye kelahan bangsa iraq wayu abaru lan den ibaratake opan saking ritlun wasuluson bil bagdadi kelahan bangsa badat Wal maridhut ayang loro wal musafir lan wong kang lunga safaran kelawan lunga tawilan kang adoh mbahan kang dinenengake intader ro lamun to lamun dadi bahaya sapa man bisa mikelan poso ya yuftirani mongko mokel sepo karone wayahe dianil lan nggo sapa karone Walil maridilan kedwi wong kang loro Ing kana lamun ana apa marad loro ne marit iku mudbikon, mudbikon. Ini mudbikon ini terus menerus. Ya taroka ninggal sapa marit aniata ing niat minan laili awet saking wongin Wa illam yakun lamun to ora ana apa marot iku mudbikon terus menerus kama laukana. Kama kaya keterangan laukana lamun to ana sapa man iku yahummu. panas apa waktan ing dalam siji waktu duna waktin duduk waktu kang liya wakan lan ana apa waktu syuru'i waktune nglakoni tumandang visomi ing dalam poso iku mahmuman wong kang pos kok wong kena panas falaumangka iku falaumangka iku tetap keduwe man tarkun niati utawi ninggal liat wa ila lamun ora aka uh, utawa ilamnya kun yo fa laimangka ikum larat ing anta seman an niyatu uta niat lailan ing dalam wengi fa adat mongko lamun bali apa alkhuma panas yo wahta wahta jalan butuh sapa man lil fitri mareng mokal yo aftoro mongko mokel sopoman man katalan meneng tidak berkomentar sopo al musanifu ya musnif an saum tatawiya nda utawi ki iku matkurun perkara kang den tutur filmu tawalati ing dalem pira-pira kitab kang den eee... Dawa dawake penjelasane wa minhu iku setengah saking saumi tatawu saumu ya saumu arafa ta utawi poso arafa wa asyura alan asyura wa tasua tasua wa ayyamal bidilan pira-pira Poso pet wasit tatan wasit tatan lan nem min sawalin wa sitatin wa sitatin lan 6 min sawwalin saking bulan sawal wallahu a'lam bisawab